Oh, ya hilang nih dah. Ah, halah, halah. Tinggal jipuk HP gitu. Hilang nih. Neng dijajal. Oh, tersangkane urung mangkat. Sak minggu omah berbagai lho gawe. Blereng. Wong putune sik ki lho Mbak disisipno sing ayune olah kalu-kaluan. Blereng, Mbak. Ada ini, Mbak. Oh cintanya. Engko njaluk jajan apa? Mbak engko ape ning kantol mulih njaluk jajan apa? Njaluk jajan anu Mbah. Pendungan. Oh waduh rambine kok aplet ta putune. Wiyuh. Blengah. Aduh mayune. Oh. Njaluk jajan apa engko mbae ape budal nang kantol. Iki lho pemirsa. Iki mbae dodol. Dodol buahe apa ae. Dodol apa nih? Iki kalau mbae dodol apa? Iki lho Mbah. Ana semangka kuning. Ana semangka abang. Mbah, njaluk iki. Njaluk semangka kuning, Mbah. Oh, cintanya kok pintel. Bal mik, bal adus. Wah, kalek maku-maku. Tumpakno iki mang ping glondur. Apa mbok nggo apa kayune? Iku makan nemok nang ngopot. Iku bekas ngopo. Bekas anu kuwi. Tuku mesin apa? Oh iya, ngepak. Heeh. Ah ngantuk wis. Wancine. Wes lingser wah malah guyu kak itu tulu berakutute arsa mohoni aduh liang-liang Mbah neng lah tang ini jam piro Dik? Subuh. Keringan kok pintengnya gak nangis nyanyungan hati kelar ketekung kelar ketekung monggo apa ini siapa? Apa iku? Monggo
monggo monggo alah monggo mas monggo binara kang Pramitra kang minulya Panas ya? Panas. Mijangetno kang prayoga mau lu ngantuk kok mbet gendeng kutut manggung nyapluk sore sore ya layo mas kutut manggung jaluk jaluk ngombe ya yo kones nenes wicarane bolak-balik apa ki gendong putune apa dodol jam piro iki Cuma lu. Burung mana? oh Sama lu. omben ngantuk Bolak-balik dodol terus. oh omben ya ini biasanya tuh ada omben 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 hanase mano ekutut ada omben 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 hana waduh meliling ya sak cangkir banyune tawon eyo eyo gandes luwes sak solahe bolak-balik dodol rujak guyu pahakan bar diombeni bar diniki putune mangkan urung doyan pahakan ada pakan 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 hana mano ekutut ada pakan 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 hana nyet nyombayai ora tulu ki mbah ora tulu mbae arep ning kantol mbah iya kantole mbae endi mbah kantole mbae pinggir latan akeh pinggir latan engko maku-maku telus gak ning ngetem mbah iya no utuh nek kok ayune ora karuan iki putune copo saya itu kok noan bandune kok banduane iki bandu kupu kupu apa mbak iki kupu ular jedung gede
iki dijapani lho Mbah, biasane dijapani kok. Nak japanane bismillahirrahmanirrahim. Tolukotolugem tunggak lunga sekolah mingkem karangan lewat bagus golek sandang pangan. Ula lanang padha nyimpang ora wedok padha sing tuku padha kemelot ujo pajo semprong bolong buntune alu. Rondo ompong melu wong, rondo kurudo mayu, sing melu mung putuku. Putune sebab sing ayu dina deblong. Pit kopat kapit barang kita coba barang sapa itu kawah adi ari-ari. Ayo padha tangi aja pijer turu wae golek sandang pangan kanggo nyukupi putune sing ayu dina diblong. Bakul rujak edan wedokan paling penak ayo dodolan. Ngono lho. Jame mati gak buat kono. Enek baterainya nang jero kamar. Darat ki lah. Darate sak pirang-pirang. Ki nonjok. Oh, ewas apaan? Wae tanggal 10. Pintenge canggut. Aku bae teko ngono ki wis. Halo ajan Mbah aku, Mbah. Halo ajan apa? Ulung hujan kok. Kayak hujan sok tak gapak ngejajan nih. Apa? Jajane opo, Mbah? Jajane senengane opo? Nganu, Mbah. Jajane tokono. Wapel, Mbah. Wapel Indomaret. Wow. Gak doyan wapel. Wal sok apa nih? Tanggal 3, kira-kira tanggal 7. Tanggal 7 minggu. Iki 3 saiki tanggal 5 kok ya Bu. Buan kayak aku. Mau ning ratan ya kenalane marek-marek kok proso piring aku wis diundang sunat. Oke. Sekarang pace iki Kanca sekolah SMP. Mantu wong lagi mape mantu iki. Anak sing barep. Iki sendiri putu aku kono lagi mantu. Wonge dhek iki kok ya rene dhewe ora kongkon kancane. Ya gak petuk. Petuk. Gak ngeteno undangan gak kongkon kancane kok lho. Ndek dhewe Sumatera. Ini kok lesi ayu Mbah ngantuk Mbah. Dek bengi wis ngoceh jam 4 tak rungokno. Mbak ya lho mangkat ke kantor iki. Ngono. Jam 7.44. Aku pengen nyanyi lho Mbak. Diwalai tong ting Mbak. Diwalai tong ting. Oh, diwalai ku. Diwalai tong ting. Tong ting anteng melak bare anteng terto lampaya wong konendra ya mas lampaya wong konendra wong manis dhewe ora gampang wong urip ning alam donya Nimas ane ya melok bantu aku tak nganu ning kantor Kayak gini. weh Ini lain. alah wonge sik ngiler kae Saya ngiler, Mbak, Nena. wonge apa Nah, sudah melok apa nah? Tintani Mbak Indras. Rong isin, Mbak. Ya, Mbak. Iya, nonjok iki, Bu. Nonjok. Kok Mbah, aku apa? Arep bareng. Nek bareng tani ya. Antani.
Heeh. Melok nonjok ku lho, Mbah. Iya sing ayu mosok kowe melok mendayo. Apa melok iringan nonjok. Gak Wionena. Gak iso. Iya Mbak Teni. Aku nek reae sampe tak jak reno renek yo. Sarapan cek ah. Bana. Aku wis bar masak kok, bar mangan kok. Mangane melok badak nganu Mbah nang HP budal ning kantor. Iki wis jam kantor kok lek sedikit diparak nganu diseneni kepala kantor. Kepala kantore sapa Mbah kowe dhewe nok. Oh iya iya. Wah, manajer perusahaan gua ngerujak dipegang oleh Mbah dhewe kok. Ya ora nek sing nyenene, Mbah. Iya, manajer itu kan mempunyai kekuasaan. DPR lah apa DPR? Dewan Perwakilan Rujak. Dewan Perwakilan Rujak. Dan jumpe. Oh, tintanya. Gak turu malah jumpe iki piye? Oh, tintanya. Mbah pengen anu apa ning kantor iki. Mbah ae. Mbah nang ae. Mbah penonjok. Mbah bacok ya. Wis, mbah pe merawani nonjok. Rawan apa? Rawan dor. Rawan tingtong. Oke, apa ning kantor. Iplang ayu wewe Mbah. Ayu dhewe Mbah. Ayu wewe Mbah. Putune sapa iki? Putune Mbah Mi, Mbah Uti, Mbah Pi, Mbah. Mbah Mis. Oh iya. Gak turu udan ngantek. Enak kudan ngantek apa ndak? Gak turu nduk miyak bae nonjok. Wis bae mangkat nang kantor. Gede kok saiki yo lumayan turu ya ora turu. Turu iki cilik ya iki turu wis gede yo. Turu ning Ditakoki pemirsa gak telan ngene iki nara, Mbak. Aku lali ra nggo gelang iki gak penak. Ora ngono. Dalane turne lagi demo gak iso lewat. Oke. Njaluk jajan opo kalau bae tak mangkat ning kantor. Dadah, Mbak. Gue jam 12 entek ya, Mbak. Jam 12 entek ya, Mbak. Lah kok nanti ditekoki nek Mbak Manane gak dodol dudone ya, Mbak. Wonge mendarat ngono ya. Ya, Mbak. Kok koyo koboi. Koboi cungkring. Koboi cungkring. Koyo koboi keseret. Cungkring. Mbak Buang cungkring. Kayak cagak senteng. Jaga sen. Jam pira iku? Sampai mangkat bebek Idras. Iya. Iki kayak gini nek no. Ngono enak ben nyusul. Hati-hati lho, iki aja ditinggal iso mengkurep pisan. Iya, dicetas-cetasno kuwi kuncine. Iso mengkurep kok. Kayak baik. Halo Mbak, ala aja nice, uyu ae. Uyu ca, pinter kayaknya dia. Uyu ca. Putune apa lah ya? Bahanku akeh, Mbak. Bahanku 11, Mbak. Ah, kok digecek neh. Ora, iku lho mbokane jam sarapan. Tetaken di. Ning isor, Mak, ning tengah. Oh iki. Baik kok. Acing aja. Ngene kok. Mbak Rika dua bersaudara. Intenge Mbak, iki lho Mbak nek tak emot piye? Emot gombal. Mbak Warni. Kayane ngemot gombal. Jalan laris manis, Mbah.